Bab poso Ramadan. Laku prihatin, laku reresik, lan laku nyawiji ing mangsaning sasi suci. Senyum Indah TV. Bismillahirrahmanirrahim. Sasi Ramadan punika sasi ingkang kinurmatan, sasi ingkang kaparingaken dening Gusti Allah dados mangsa laku ibadah poso tumrap umat Islam. Poso Ramadan punika wajib katindakaken dening tiang Islam ingkang sampun balik, waras akalipun, saha kiat nglampahi, wiwit medalipun fajar dik dumugi suruping srengenge, kanthi niat ing sajroning mana amargi ngestokaken dawuhipun Gusti. Poso tegesipun ngempet lan nahan. Nanging sajatosipun ingkang dipun empet punika boten namung dahar lan ngunjuk, ugi boten namung sesambetan badan, nanging sakatahing hawa nepsu lan panggoda ingkang medal saking batin. Mila poso punika kalebet laku lahir saha laku batin ingkang kedah sami katindakaken. Nalika manungsa niat poso ing dalu saderengipun fajar, punika pratanda bilih piyambakipun sampun mantep manah, sumarah, lan pasrah dumateng dawuhipun Gusti. Niat punika dasaripun ibadah, awit saking niat ingkang resik, laku saget dados suci. Menawi niatipun boten temen, laku namung dados adat, boten dados ibadah. Wiwit medalipun fajar dik, manungsa kapundhut saking kabebasan ngraos nikmat raga. Dahar lan ngunjuk ingkang saben dinten dados lumrah, dumadakan dados perkawis ingkang dipun empet. Ing kahanan punika, manungsa sinau bilih gesang boten gumantung namung dateng kabutuhan raga, nanging wonten ingkang langkung ageng, inggih punika dawuh lan ridhanipun Gusti. Perkawis ingkang batalaken poso inggih punika dahar lan ngunjuk kanthi sengaja, sesambetan badan ing waya awan Ramadan, medalipun haid utawi nifas tumrap wanita, muntah kanthi disengaja, saha perkawis sanes ingkang miturut paugeran syariat kalebet batalaken. Mila tiyang ingkang poso kedah eling lan waspada, boten namung ngempet, nanging ugi enji supados boten kalepatan. Senyum Indah TV. Ananging poso ingkang namung ngempet raga, nanging lathi taksih celatu awon, mripat taksih nyawang perkawis ingkang boten pantes, kuping taksih remen ngrungu gosip lan pitenah, saha ati taksih kebak dengkilan sengit, punika dereng kasampurnanipun poso. Awit saking punika, laku poso kedah dipun jangkepi kanthi enji sakatahing anggota badan. Lathi prayogi dipun empet saking tembung ingkang larani. Tembung ngapusi, nyenyamah, ngadu domba, utawi celatu kasar, punika saget ngregeti kasucening poso. Mripat prayogi dipun jagi saking pandelengan ingkang calari maksiat. Kuping prayogi dipun saring saking pangrungu ingkang boten maringi kabecikan. Tangan lan sikil prayogi dipun arahaken namung dateng pakaryan ingkang becik. Ingkang langkung jero mali inggih punika ngempet ati. Ati punika sumber saking sakatahing lampah. Menawi ati kebak gumunggung, drengki, kumingsun, lan sengit, sanadyan raga boten dahar lan ngunjuk, batin taksih keruh. Mila imangsaning Ramadan, manungsa kaparingi wekdal kangge nyawang jroning manahipun piyambak, nyirnakaken reregeding batin, lan resiki pangrasa. Rasa lapar lan ngelak ing wayah awan punika sejatosipun dados guru tanpa suara. Saben kerasa weteng kosong, manungsa dipun elingaken bilih kathah tiyang sanes ingkang gesangipun tansah kahanan mekaten. Saking punika tuwuh welas asih, tuwuh tepas lira, lan tuwuh karsa paring pitulungan. Poso nglembutaken manah lan ngilangaken rasa gumede. Ing wayah sonten, nalikanipun srengenge surup, lan wektunipun embuka poso, punika wekdal ingkang kebak syukur. Boten namung syukur amargi saged dahar malih, nanging syukur amargi sedinten kebak laku ngendaleni sampun kalampahan. Saking esuk dumugi sonten, manungsa sampun sinau sabar, sinau nahan, sinau pasrah. Ing dalu Ramadan, manungsa dipun ajak langkung nyataken ibadah, ngaturaken sembahyang, maos ayat-ayat suci, saha endongan nyuwun pangapunten. Punika dados pelengkap laku awan, supados lahir lan batin sami kasucekaken. Senyum Indah TV. Ramadan dados pawiyataning jiwa, papan sinau ngedegaken tata krama raga lan batin. Tujuan pungkasan saking poso Ramadan inggih punika nggayuh takwa, ingkang ing rasa Jawa saged dipun tegesi dados eling lan waspada dumateng Gusti. Tansang rumaosi bilih gesang punika wonten ing sangisoring pangawasanipun. Tiang ingkang takwa punika boten namung tertib nalika Ramadan, nanging ugi tetep enji tata krama lan kabecikan sawise Ramadan purna. Menawi Ramadan sampun kapungkasi, lan manah langkung wening, tembung langkung alus, lampah langkung tertib, saha rasa welas asih langkung jembar, punika pratanda bilih laku poso kasil kanthi becik. Nanging menawi boten wonten owah-owahan ing budi pekerti, mila manungsa kedah muhasabah, amargi saged dados posonipun namung nahan lapar tanpa ngresiki batin. Mila bab poso Ramadan punika sajatosipun laku reresik ageng, laku nyawiji kalian dawuhipun Gusti, laku ngendaleni angkara murka, lan laku ngluhuraken sabar lan pasrah.
Sasi punika wekdal ingkang pinilih kangge beneraken niat, nata manah, lan nyawisaken bekal tumrap gesang ingkang langgeng. Mugi sedaya ingkang lampahi poso Ramadan tansah pinaringan kakiatan, kasabaran, lan kasucening manah, ngantos saged pinanggi rahmat lan pangayomanipun Gusti ing donya dumugi akhirat. Walhu alam. Senyum Indah TV. Bangga akan tradisi. Dukung channel kami dengan cara subscribe, like, share dan jangan lupa tekan tombol lonceng agar dapat video terbaru dari kami.